Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Pagi ini rencananya aku mau bikinin jus alpukat buat tetanggaku yang udah mungkin umurnya 100-an. Karena dia sukanya jus alpukat, jadi aku mau berbagi sedikit buatin. Karena aku udah nggak punya nenek, udah nggak punya ibu, udah nggak punya kakek, ya udah baginya ke yang lebih tua. Ntar ya teman-teman. Terus alpukat. Alpukat, ini alpukat setengah, dikasih gula putih. Dikasih susu. Kasih air secukupnya. Lalu kita blender. Oke. Mari kita antar. Jus lanjut kita antar. Oke.
sini rumahnya, guys. Assalamualaikum. Tak pengen ngombenan seger esuk-esuk. Apa? Jus alpukat. Aku sapa re? Ani sinokola aku lho gedhe udah rono ni. Jero wong ngene. Ini utah diombe sik seger iki. Iyane nek kon ngombe sapokat. Iki ora ana ese, cuman alpukate kan teko kulkas. Ora ana ese. Lah ben seger. Aku kok takon wong apa aja. Mbah, lha apa? Tak tukono anu ya Mbah jus ya nggone sapa nggone Anis. Nek nek kono dijak jaluk apokat ta ya ini. Tak arep-arep iko nganti iki. Sapa? Nek ra putuku wedok sing kaca cetatak. Ndek bengi nggonku alhamdulillah rame, Mbok. Aku kepengen ngeteri kowe wis bengi diombeni jus ngono sesuk tak terane ben seneng aku ngono. Seneng anjen aku lho. Iya. Ape tak tagih kok. Dak nomoro iku. Iya, tak kok kene ngombe ya. Wis matur nuwun. Nek utah ana tutupe, dongakno rame. Muga-muga Ben lancar gancar lembut gawe. Ben iso nganu lung-lung kowe. Iya ya amin. Mumpung jauh urip. Sapa ndolungi sapa ra ndembah. Iso ku aweh apa sak iso-isone ra wis aweh sing luweh. Pinter reker-reker kowe. Lah wis iso disambi kenan lapo. Sithik-sithik lah. Amin, Nduk. Ya wong dodol ning desa ku ya kadang rame, kadang sepi, Mbok. Ala wong ani sapa? Ya sing penting ki bendina ana sing tuku payu ngono. Kowe kok li akal li bakul ngono barang ngono. Lebih bingung re dodol apa sing kene durung ngono. Jus buah ambeke sosis ngono iki kene durung ngono. Tapi modele wong kene iki kok nek rame iki ya do ditut mbah engko. Ya muga-muga jane sing atut sapa. Ditut ya Allah wong rezeki ki sing ngatur sapa, Mbok. Gusti Allah. Ya pas rezekimu piye kowe kok. Ora ana sing anut ora ana. Pamane anu le ya lah wong anis wis dodol ngono kok oleh ngono iso wong wis lah dodol anis lah ngono. Sopo sing ape anu wong yan ya wis nuku. Sami nduk tuku niku. Ya ngono iku. Nah aku ndek aku desa anu kotek sepi tak biji. tak biji temenan kowe iku pinter. Lah ora usah dibiji menusa aku. Ora ngono cilik lah rambutem ning perdomamu ku pinter kaya wong wis tanu ngono nduk. Aku ku nganu, suwene mbok kowe mati wis ancen iso mbuak-mbuak sing elek iso ngapiki sing elek-elek, mbuak sing elek-elek. Bener Iya, ancen ngono sing. Aku ki ya ora ngomongno mbokku ben ki nek ana apa-apa dak arti kowe nek ana layat rindi-rindi melu nyumbang rindi-rindi melu mbek cah cilik ngono. Ono sing ngomong ngono. Ah iya. Jenenge urung karuan kan elku tak. Ayo kasaja turun, Bu. Lah iya wis. Aku malah kondo cilik rambutem nih, aku mang piye lewat. Lah aku ana layat rindi-rindi ring sumber ring dindi. Pikiran pinter. Dak apik ku kebija apik. Aku mang dong-dong dak wis tak arani dhisik pinter nih. Cilik rambutem. Cilik rambutem. Ora peduli omongane wong, ora peduli omongane tangga. Sing penting ku nganu. Wong ana apa-apa ya ora dicukupi tangga. Nek ora nganu dhewe, sing penting nek ana tangga susah melu srawung, melu nganu ngono tangga lara tilik ana sak nilene dinilai apik wong karepe dinilai elek karepe. Dinilai apik ya ora bakal nganu, dinilai elek ya padha apik iku nek ambe aku. Angger asline ku apa sih, Mbok? Aku ku ambek kulon metan ki ya apik ning mbah sing jerone ya mbah karepe. Rumangsaku ki sakwise aku mbok aku ku yane ya ora tau dadi wong sugih ya mbok dadi wong ora duwe terus era ya ana ya ini muga aja muni ra duwe beda ora ngono wong sugih ki ora tau ning suwene mbokku mati ku rumangsaku ki aku ki nduk ngarepane wong-wong ki kaya wong paling rendah rumangsaku ngene sing tak ngono digapah wong lah disepelekno wong lah di omongi saenake wong rumangsaku suwene mbokku ora di wong tua ki rumahsaku
digampangno wong rumangsaku iku mbok nek perasaanku. Lah ngono lah wis sak buta. Iya sak karepe mangla. Kuwi diolo wong ya apik apa dene dipiki wong. Iya. Aja sing mbrengut ati ati apa Ora. latem sing sumeh, sing mesem guyu ngono ku. Iya. Malah dibiji Gusti Allah apik kowe. Nek ngono Iku umur pira, Mbok? Eh? Umur pira? 85. 85. Tak tanggo 100 wis. Dongan. Wah, lengku 85 mbok dong nek dong nek 100. Urung kok ngono. 85 ora. Nek makas ono nek 100. Iku wis rasa rindi-rindi iku. Lalu ngerendi mau ditokono dhuwur ping kapere. Didokon ndok lantai loro. Dalem medun. Wedi iki ditonjok ton. Dak re. Loh, Area PKJ. Lho aku ndek tidur lho. Lah Kang Medi kan kaya nganu srawungan ning RT kono, yen bener. Sing nonjok rene sapa? Wong lanang. Cah iku watuk kok kasih ngono. Dak. Cah iku lho sapa sing watuk kok kasih ngono-ngono. Anake ngarep. Ngono. Aku nek apa jenenge? Nek ngerti Desariah ya padha ae sakake kok piye. Sapa? Nek ngerti Deyah kula padha ae sakake aku ku. Sakake tenan Iya dadi tunggone mboke ngasih do tuwek-tuwek padha ora pinter ngono maksudku. tukaran ada bendina ambikan sapa Siti kudu. Ditunggone mboke ngasih do tuwek-tuwek ra kaya anakem lho tunggone ndukku tunggone ngasih tuwek-tuwek. Ini Saria Saadiku. Iya. Ngono aku tak kira njen 8 tak kira iku 85 menawa ae. Seger kelombe saiki ngono, seger. Iki saline. Kok saline ku apa? Wong iki gelas plastik ngene. Semene iku lem berat diteki ku. Iki tak coblosno ya. Diombe diincipi, aku ora ngincipi mang mbah. Ngincipi resep. Segelas iki piro? Nek ndek mben ya adole aku 6.000 lah iki mundhake akeh re. Lah aku ki le mangan batim. Wah, jelas neburi ngono ya ora sida aweh. Muga-muga lancar. Amin. Diwehi berkah karo Gusti Allah. Neburi ngono mikir ngono ya ora sida aweh. Sok kapan isane aweh ngombe re dak. Diberkah Gusti Allah. Mumpung jauh urip. Sing halal, sing barokah. Amin. Bisa ibadah. Kowe tak dongakno ngono le timbang tak wae le tak dongakno. Ya apik didongakno ra. Iya. Mending duwe donga timbang duwe donya. Wong do ngono re. Aku lha ngono nggone mbacung seneng aku. Dongane wong tuwek ku nganu. Kaya dongane wali. Jates, Mbok. Dek ati sing ndok kulkas. Kandhani kok buahe sing ndok kulkas ora ana ese. Ndok buahe ra didokok kulkas dak bosok. Seger nih senene. Ayo wong aku kolakane buah ki ya ora bendina. 2 dina pisan, 3 dina pisan. Anjen ngombe jus buah kedak nyamene. Awan kok malah ya nganu kowe. Wong awan dak ngombe banyu putih wong nek awan panas e getas. Malah ngombe mangare banyune jepo anu sering. Ayo. Aku mulai mbok kenan dhewean ndok omah. Nemen turun ngene. Nggih. Lawange tak tutup karo iki. Kenan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kenan mana ya? Sekian dulu videoku pagi ini ya teman-teman. Terima kasih yang sudah selalu nonton video Ibu Anis. Terima kasih yang sudah like, komen, dan subscribe. Semoga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekinya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.